wancine jago kalu kumyong swaraning satomung duwe bandera Walah dalah. Somanik jatine urip kang truging jagat. Yai Patih Hantaka lan Hawita. Ana dawuhmu apa Koko Prabu? Ana dawuhmu apa Sinun? Suwe nggone padha lumaku saka Praja Wangganapura nganti tumeka ing Karang Kadempel kene. Lakune awake dhewe kepapak mungsuh meneh. Piye kan? Kok perang meneh to? Aku sore mangkat mau sing tak incim ki wong wedok-wedok. Bareng teko kene kok tempuke wong lanang iki ketemune ya mung ngocok budaya. Lah iya. Aku melu bos iki jane aku wis megah, Jan. Lah iya. Iki mau ya awake dhewe nyimpang dalan, Kang. Mungsuh praja tuk Sudama saiki papak meneh. Ditakoni wae iki sapa? Iya. Satriya gedhe dhuwur ngaku sapa jenengmu? Saka ngendi papan wani ngagelah ngadeg ngagelah. ana pawongan telu mancing lalatan Ngamarta ngaku sapa Dalan rupak sudik kedisian. Ya, aku Prabu Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Patih Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Prabu Suhantaka. Iki kok beda-beda tempuk-tempuk to kene. Kuwi gawe jeneng kok angel men to Pak Toro. Ora kere aku uga Senopati negara Wanggana jenengku Prabu Senopati Surawita. Aku adine Kakang Prabu Handaya lan Hawita iki. Ragile Wangganapura iki ya aku iki. Bagus dhewe ya aku iki. Iki do grudukan apa arep do njaluk urunan 250. Hai sakarepku. Ngaku sapa kowe? Panenggaing Pandhawa Raden Werkudara Bratasena. Wela dalah Werkudara. Singa. Werkudara kok singa. Kowe karep apa? Kabeh tumeka Karang Kadempel. Werkudara. Endi Semar? Endi Semar? Sing ngaku pamong ing tanah Jawa. Yen wis ketemu arep apa? Arep pateni dadeke tumbal kanggo nambani pagebluk ana ing negaraku. Negaraku bakal mulya yen to bisa mendem Semar minangka tumbal. Luwih-luwih wis ora ana gunane Semar kuwi ngembani para satriya tanah Jawa. Tundhone apa? Tundhone apa sprana tekan sprene para kawula mung padha nemoni sengsara. Kuwi kabeh mergo Semar isih urip ning alam donya. Bener. Endi Semar? Sik jare momong Pandhawa gawan mrene tak beleh. Tak beleh sirahe, tak koko kowe piye? Barat. Ratu geblok. Jaluk mati, so materi Semar yen wis rubuh ateke Werkudara. Wah, nantang perkara mati kowe Werkudara.